Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwalun. Wa ataina samudan naqata mubsiratan fadzalamu biha. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nasi wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wasyajaratal mal'unata fil Qur'an. Wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Wa ma mana'ana an nursila bil ayat. Wa ma mana'alan orang ngalang-alangi, orang mencegah, orang ngalang-alangi na ing ingsun apa. Apa anur sila yen to ngutus sapa ingsun bil ayati kelawan pira-pira ayat. Utawa anur sila yen to nyiptakno sapa ingsun bil ayati kelawan pira-pira ayat. Allah rupane ayat. Iktarohaha ingkang jaluk-jaluk aneh. Iktiroh jaluk tapi aneh-aneh iktiroh. Iktaroha ingkang jaluk aneh-aneh ha ing ayat sapa ahli Makkah penduduk Mekah. Illa angkat dzabihal awwal. Illa angkadzaba kecuali kenyataan tak temene gorohno bila kelan ayat sapa al-awwaluna pira-pira generasi sing dhisik. Lama asalna hal mangsane kutus sapa ingsun ha ing ayat ahlak nahu mongko ngrusak ingsun luming al-awwali. Walau arsalna umpama gawe sapa ingsun ha ing ayat ilaha ulai maring mengkono-mengkono kufari Mekah. Ya lakadzabu yektine padha gorohno sapa kufar Mekah biya kelan ayat. Nah, sausi gorohno wasahak lan ngekaki sapa kafir Mekah utawa kufar Mekah alihla ka ing dirusak. Sah waqat hakamna hale teman-teman wis gawe keputusan ingsun. Bi imhalihim kerana utawa bi imhalihim kerana kelawan ngambarno biarno kafir Mekah. Bi imhalihim kelawan ngembarno kufar Mekah. Li itmami amri Muhammadin kerana nyempurnakno urusane Kanjeng Nabi Muhammad. Wa atena lan maringi ingsun Samuda ing kaum Samud. Ingsun ngekeki ayat an-naqata yaiku rupa unta. Ayatan hale dadi ayat kekuasaane Allah. Mubsiratan ingkang nerangno kekuasaane Allah. Mubsiratan ingkang ngetokno kekuasaane Allah. Bayinatan ingkang jelas wadihatan terus jelas niki sami mana. Fadzalamu moko padha ngafiri sapa kaum Samud. Kafaru sing ngafiri sapa kaum Samud ya lan ayat. Fa'uliku mongko den rusak sapa kaum Samud. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Wa ma nursilu lan ora nglepas sapa ingsun, ora menciptakan sapa ingsun bil ayati lan pira-pira ayat ilmu mukjizat iki lan pira-pira mukjizat illa takhwifan kecuali mung ngekeki peringatan, ngekeki peweden, ngekeki peringatan warning lil ibadah maring ibadah. Lil ibadah lil ibadah. Napa? Lil ibadah. Yang kula ibadah. Lil ibadi maring kawula, lil ibadi maring kawula. Payu ini mongko supaya gelem iman sapa ibad. Wa id qulna laka inna rabbaka ahata binnas. Wa turan ini sira Muhammad, id qulna nalikane nitahno ingsun utawa ngucap ingsun, ngendikan ingsun naka maring sira Muhammad, inna rabbaka ahata binnas. Inna rabbaka satune pangeran sira Muhammad iku ahata nglipati ahata. Iku ngliputi sapa rabbuka binnas lan manusa. Ilman apane ilmune wa qudratan lan kekuasaan. Fahum mongko utawi annas iku fi qabdatihi ing dalem genggamane Allah. Fahum mongko te annas iku fi qabdatihi ing dalem genggamane Allah. Faballighu mongko nyampekno sira Muhammad hum ing annas. Wala takhaf lan aja wedi sira Muhammad ahadan ing sapa wae. Bahwa mongko te Allah ya'simu ka ing reksa sapa Allah ka ing sira minum sanging kufar utawa minum sanging annas. Wa ma ja'alna lan orang gawe sapa ingsun ar-ru'ya ing ru'ya. Ar-ru'ya ing peristiwa ru'ya, peristiwanya. Wis pokoke ngoten mawon mungkin kula terangaken. Ar-ru'ya ing peristiwa ru'ya, peristiwa nyata utawa ngipi wis pokoke ngoten iki. Allah dirupane ru'ya arena kakang merono ingsun ka ing sira. Iki le maknane Imam Suyuti ayanan tegese peristiwa nyata lera Isra ing bumine Isra. To ar-ru'ya ing peristiwa sing kena didelok mripat. Tapi sebagian ulama nafsiri ar-ru'ya ing impen sing dadi kenyataan. Allah dirupane ru'ya aroina kakang rohna ingsun ka ing sira ayana Lailatul Isra illa fitnatan kecuali dadi ujian linasi maring manusa ahli Makkah, tapi kecil penduduk Mekah. Iskadzabu nalikane padha gorohno sapa kafir Mekah biha kelawan ayat atau biha kelawan ru'ya, wartad lan dadi murtad sapa ba'dhum sebagian ahli Mekah. Lama akbar semangsane ngabi ngekei kabar sapa nabi ing penduduk Mekah biha kelawan ayat. Wasyajarat al-mal'unata fil Qur'an. Wasyajarat an ing wit al-mal'unata ingkang dinaknati fil Qur'an ing dalam Qur'an. Wa hiya tisyajarah iku az-zaqqum, iku wit zaqqum. Allati rupane wit tambutu kang tukul apa di asfalil jahim ing dalam dasare neraka. Ja'alnaha fitnatan lahum. Ja'alna gawe sapa ingsun ha ing syajarah fitnatan hale dadi ujian lahum keduwe kafir Mekah atau kufari Mekah. Qalu nalikane ngucap sapa kufar Mekah. Ngucape komentare mencibir ceritane. Annaru tahriq. Annaru te geni iku tahriku ngopo-ngopo nar asyajarah ing wit. Pake pamoko hale kaya apa tumbitu iso nukul napa nar hu ing syajarah. Wa nukhawwifuhum lan nguwatirno ingsun, ngekeki peringatan ingsun ing kafir Mekah. Fama yazidu biha lan ayat, fama yazidu mongko ora nambahi apa ikilah takhwif hum ing kafir Mekah. Eh, takhwifuna tegese ora nambahi apa peringatan kita illa tughyanan kecuali kelajutan kabiron kang gede. Wazkur lan ilinga sira Muhammad iz qulna nalikane ngucap ingsun lil malaikat maring malaikat usjudu sujudo sira kabeh li Adam maring Adam. Maknane sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan. Bil inhinai kelawan diluk, mboten kados sujud salat mboten. Semua ulama ijma sujud para malaikat itu namung diluk, mboten nganti sujud kados salat mboten. Sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan bil inhinai kelawan diluk. Maksudnya mboten nganti wadh'ul jabhah alal ardh, gak sampai ngeletakno bathuk ning bumi kados sujud salat mboten. Niku enggak ada ulama yang mana yang demikian. Fasajadu mongko padha sujud sapa para malaikat illa iblis kecuali iblis. Qala ngucap sapa iblis a'asjudu liman khalaqta tina. A'asjudu ana ta sujud sapa ingsun liman maring wong khalaqta kang menciptakan panjenengan tinan sangka lemah. Nusiba binasbil khafid. Dinasabno ora tinan binasbil khafid iklan kabuange huruf jar. Ai min tinin. Bagaimana mungkin kita sujud dari makhluk yang diciptakan dari tanah? Jadi ini iblis. Qala ara'aitaka hadzal ladzi karramta. Qala ngucap sapa iblis, ara'aita. Ara'aita. Mbok yo nyritakno panjenengan. Ara'aitaka akhbirni tegese nyritani ingsun, nyritakno panjenengan ingsun. Hadzal ladzi inglah perkara karramta kang mulyakno panjenengan fadl tegese mulyakno panjenengan alaihi atas ingsun. Bil amri lan den perintah bisujud lan sujud lahu maring ladzi. Bahwa ana hale ingsun khairun wa apik min tinimbang ladzi rupane Adam khalaqtani min narin. Gawe panjenengan ingsun min narin saking geni. Lain akhirta lamun nunda panjenengan namu kok samine ingsun ila yaumil kiamat maring dina kiamat la ahtanikanna yektine bakal ngridu ingsun. La asta'silanna yektine bakal ngridu ingsun, ngentekno ingsun, maksudnya disesatno sampai habis. Dzurriyatahu ing anak turune Adam bil ighwa iklan disesatno illa qalilan kecuali sithik minhum saking bani Adam. Mimman saking wong asomta kang reksa ingsun hu ing man. Qala dawuh sapa wa ta'ala lahu maring iblis idhab minggato sira, mireo sira. Mungdoron hal utawa mungdiron hale wong sing ngenteni. Ila waktin nafkhatil ula tumeka maring waktu tiupan sing pertama. Faman mongko tisapane wong tabi anut sapa man kang sira minhum saking iki lah bani Adam. Wong sing anut kuwe sangka bani Adam fa inna jahannam. Mongko sak temene neraka jahannam iku jazaa'ukum piwales sira kabeh anta ya sira wa lan bani Adam sing anut kuwe. Jazaan lan piwales maufuron kang sempurna. Piwalesem sing sempurna iku mlebu neraka sing arep setan. Wafiron tegese kang sempurna. Kamilan tegese kang sempurna. Wastafziz lan gawe ringkes sira. Ya masalah akidah itu ben boten tajim. Istaghfar tegese gawe ringkes sira. Nek tidak ibadah ora semangat. Man ing wong istatha'ta kang mampu sira iblis minhum saking Bani Adam. Bani Adam itu kamu ciptakan sebagai hamba-hamba sing gak giat ibadah. Bisautika kelawan rayuan swara sira. Maknane bidu'aika sebab ada-ada sira setan bil ghina iklan nyanyi-nyanyi. Wal mazamiri lan musik. Wa kulli da'in lan saben-saben barang sing ada-ada ila maksiatin maring maksiat. Wa ajlib lan. Bengok sira. Wa ajlib lan bengok sira. Sih tegese bengok sira. Alaihi ing atase Bani Adam bikholika kelawan jaran sira warajilika lan kelawan sikil sira. Maknane wa hum utawi iki ku arukab, pira-pira wong sing tukang numpak wal musyaf pira-pira wong sing mlaku fil ma'asi ing dalem pira-pira maksiat. Wa syarikum fil amwal. Lan bergabung sira setan hum ing Bani Adam fil amwal ing dalem ngatur dunya. Al muharramati kang den haram, riba kaya dene riba wal ghasbi lan ghasab. Wal auladi lan dibantu pira-pira anak minaz zina saking zina. Wa'idhum lan gawe janji palsu sira hum ing Bani Adam. Misale gawe janji palsu bi Allah basa yen ora ana tangi saka kubur maujud wala jaza lan ora ana piwales maujud. Wa ma ya'iduhum syaitanu illa ghurura. Wa ma ya'iduhum lan ora janjeni hum ing Bani Adam sapa syaitanu setan tidak dikaklan kono-kono kabeh illa ghururan kecuali perjanjian sing batal, batilan gede batal. Inna ibadi sakjane pira-pira kawula ingsun al mukminin iku lesa ora ana iku lakak duwe sira setan alihi mengatasi ibadi sultan napa kekuasaan. Kawulaku sing mukmin tenan iku kowe ora iso nguasai setan. Tasallutun tegese kekuasaan wa kuwatan kekuatan. Wa kafa bi rabbika wakila. Wa kafalan iku bisa beda. Sapa bi rabbika pangeran sira apane wakilan apane zat sing nyukupi. Hafizan zat sing nyukupi lan uga diwongake ing katange sira. Rabbukum te pangeran sira Muhammad, pangerane sira kabeh iku Allah dzati kang nglumakokno sapa ladi yujri, kang nglumakokno sapa ladi lakum manfaat kedue sira kabeh alful ka ing perahu tai kapal. Aisu kuna tegese boro perahu te kapal fil bahri dalam segara. Kitab tabu supaya golek sira kabeh tatupu tegese njeli sira kabeh min fadlihi sanging anugerah Allah fi tijarati lawan dagangan. Innahu kana bikum rahimah. Inna utakane Allah Ta'ala kana ana sapa Allah bikum lan sira kabeh iku rahiman iku zat sing akeh welase fi takhiriha ing dalam ngatur safinah atau ngatur as-sukun al-fulka fi takhiri sukun atau al-fulki lakum manfaat kedue sira. Iki kula terang wa ma mana ana an rusila bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Jadi ini kalau sepani mukadimah teng kitab-kitab usul fikih utawi teng kitab-kitab akidah diterangkan apapun redaksi dalam Quran dan hadis. Ya kula badani malih. Apapun ibarat utawi redaksi teng Quran hadis itu jika mutasabihat. Artinya kesane Allah niku serupa kalian makhluk niku oleh ulama ahli sunnah ditakwil, diartikan sing penting tetap laisa kamitslihi napa? Allah itu tidak kayak siapa. Jadi gamane ngeten, kula terangaken. Allah jadi pangeran yo wis suwi, pancen pangeran tenan. Wis suwi disebut zaman azal. Wis suwi cara bahasa kitab disebut zaman apa? Azal. Utawi qadim napa? Tentu dalam bahasa manusia, ini kalau pakai bahasa manusia sesuai bahasa yang dipakai di sini. Ini disebut takwil, disebut apa? Takwil. Allah itu punya memori, punya ingatan. Ternyata mukjizat yang diberikan para nabi toh tidak lebih baik atau terus menjadikan umatnya para nabi menjadi mukmin. Nabi Musa gadah tongkat, Fir'aun ya tetap kafir. Nabi Nuh di kekuatan banjir bandang, sing kafir ya tetap kafir. Nabi Soleh duwe unta aneh metu ke watu gede, sing kafir ya tetap kafir. Nabi Musa di mukjizat napa jenenge tongkat dadi ula, sing kafir ya tetap. Lah niku digawe rujukan Tuhan. Mas kowe ora perlu duwe mukjizat. Aku dadi pangeran wis suwi. Mukjizat yo ora dadekno wong iman. Kapan itu disebut wa ma mana ana anur sila bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Jadi kamane Allah ngendikan ngene kan wong-wong kafir Mekah kan muni ngene, "Mas aku iku nabi tenan. Mekah yang tandus ini kamu ubah sebagai daerah sing makmur." Ini disebut fatufat jirol andaro khilala tafsir. Jadi Mekah itu makmur. Ketika Nabi sempat tertarik mau minta Allah supaya ada mukjizat Mekah jadi makmur dan sebagainya. Dilekno pangeran. Aku ora iso iku ora, aku pangeran mesti apa? Cuma selama aku dadi pangeran, yo ngekeki mukjizat para nabi dhisik-dhisik, iku ya pancet wae digorok. Iki disebut wa ma mana ana anur sila bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Jadi yang menghalangi saya tidak membuat mukjizat untuk kamu Muhammad itu bukan berarti kami tidak mampu, tidak, tapi nanti toh sama. Mana Pangeran saged gambaraken orang-orang kafir katanya ning Nabi Muhammad, "Mat, nak kowe pancen nabi tenan ngene, ukurane ngene. أو ترقى في السماء, kowe miber tok langit. ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرؤه." Kowe nek miber ning langit, iku aku yo ora terus iman, Mas. Kowe nggawa maklumat saka Pangeran, dikawal dua malaikat sing memaklumatkan nak kowe nah. Pokoknya jalukane aneh-aneh, njuk lega. Utawa ngene, Mas, أو جاء بالله والملائكة قبيلا, utawa kapan kowe iku Pangeran ku gandeng ning tangan-tangan. Ning tangan kiri malaikat. Terus Pangeran dan malaikat ngumumno nak kowe iku pancen nah. Wong terus أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرؤه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا. Lah, ketika Nabi mulai tertarik, jangan-jangan kalau mujizat ini dituruti, orang-orang kafir menjadi iman. Terus dilingno mbek Pangeran, وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها. Kalau kemana cara tidak manusa ini, maka aku jadi Pangeran wis suwi, di pengalaman yang kayak mujizat. Kok wong pancet ora i. Mulane kowe ora usah duwe mujizat sing model ngono. Cukup mujizatem Al-Qur'anul. Mulane jenengan kudu syukur mbek Pangeran. Mujizat kita itu Quran. Quran itu ilmiah. Ilmiah itu ya rasional, masuk akal. Dibanding tongkat, nggo delok-delokan museum. Paham ya? Lalu kalau sering mbek kanca-kanca kula sing jaduk tak omong, jadi wong jaduk iku rugi. Sebenarnya nak wae mati diprekno, jadi jaduk kok mati. Karena aku kan kiai ra jaduk, mati ya biasa. Kowe terkenal donga mandi. Boleh anak melarat, ibu elek, itu wayo ra wani. Mesti wong terus ngeprek, jadi dongane mandi, ora iso ndonga bojo ikhlas wah. Loro, kowe terkenal keramat, jaduk donga mandi marai lo. Tetap diprekno, karena faktanya tidak bisa menyelesaikan masalah. Nanti kalau kita kok ini yang cita-cita mau apa? Jadi kaulane Pangeran, kami dulu mati, gak apa-apa, malah ruwet, malah apa? Itu Pangeran, ini dalam bahasa manusia disebut aku itu Pangeran. Terus kapok gawe mukjizat, padha wae, tetep ora iman. Ini disebut وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها. Akhirnya mujizat Kanjeng Nabi namung Al-Qur'anul. Tapi umat Nabi sing bendo ya nganti saiki sing kepen jaduk di pirang puasa kepen ketemu Nabi Khidir pirang pirang berkali digoleki wong edan dicucuk. Angger wong bijine didemek kono balunge tau ora. Akhirnya sing kebodhon pirang. Kulo ini ditanya, lah kulo di kanca delok, ana wong edan mlaku-mlaku dene minyakan kelambinan takwa dicucuk kanca kancane. Iku Nabi Khidir kabeh nyucup dadi guyu ra bar. Tapi deknya konsisten nyucup sik, napa? Nyucup. Enggak gak kurang ajar. Dari iku Nabi apa? Khidir bathuk umum. Jadi mitos-mitos tentang tradisi-tradisi pesantren itu memang kadang berlebihan. Ono ngedan pinggir kali, mereka mitosnya Nabi Khidir pinggir kali. Ya mesti pinggir kali, ya ora kali gajah wong, tetep kali kawasan Mekah apa Madinah, Majma'al Bahrain iku wong ijma' iku ora ning Wonokromo, paham? Oh, waruan ayate iku حتى إذا بلغ napa? Majma'al Bahrain itu pertemuan Laut Merah mbek Laut Hitam. Iku kabeh ahli sejarah sing waras iku darani ora ning Indonesia. Bener-bener kurang penggawean tapi mlaku-mlaku terus. Ora pinter. Wong kula sing ulama mawon ora ngartekno ngoten. Begini lho. Sama tak ceritani perdebatan ulama tentang Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ya ada hebat-hebat amat kayak sampean bayangkan itu enggak. Jadi gini loh cerita mesti. Ini yang dihadiskan. Ya tetap hebat Nabi Musa. Nabi Musa masalahnya mau meletik, no, rodok kepleset. Suatu saat Nabi Musa itu khotbah dengan sangat-sangat meyakinkan. Orang bisa nangis, bisa histeris. ذرفت منه العيون، ووجلت منه القلوب. Orang itu bisa nangis histeris. Saking nangis terus pengagum Nabi Musa itu bayangkan, orang kok sesempurna itu, sudah ganteng kalau pidato bikin orang histeris. Khotbah, jadi ada wong takwa. Ketika Nabi Musa setelah khotbah ditanya, "Ya Musa, orang kok sealim Anda? Apa Anda? Apa ada orang yang lebih alim ketimbang Anda? Bisa jawab jujur. Ora ono, karuan ora ono, paling alim ya aku. Lalu Pangeran tersinggung. إذ لم يرد العلم إليه. Itu kata hadis-hadis di Bukhari itu, saya hafal teksnya itu bahasanya إذ لم يرد العلم إليه. Karena tidak mengembalikan yang paling alim itu Allah. Jadi yang paling mestinya Nabi Musa jawab, "Ya pokoknya nak kawasan ini paling alim aku, tapi dibanding Allah ya paling alim Pangeran." Jadi ya guyon-guyon dikit, tapi ini ora ya aku ya paling alim. Tentu yang dimaksud Nabi Musa ya antara manusia itu yang paling alim apa? Dibanding mustami ini. Kalau kula mbek Rukin macam niat sopan tetep ngalim kula, ora terus pepe kula tawaduk, alim kula kan bahaya terus ngomongan. Maksudnya menyesatkan toh maksudnya. Lho nggih toh, misalnya saya tawaduk terus ngaku bodoh tetap keliru. Jadi tawaduk kadang keliru. Makanya kata ulama-ulama dulu, semua orang itu ulama dalam hal Tuhan. Lalu kalau bolak-balik ngaku saya ini ulama. Semua orang itu dalam hal Tuhan itu pasti ulama. Karena Allah itu Az-Zahir, zat yang begitu jelas. Orang paling bodoh pun tuh akan sangat yakin bahwa di alam raya ini ada Allah Subhanahu wa Ta'ala, disebut Az-Zahir. Sebab itu dalam tahlilan disebut فاعلم أنه لا إله إلا الله. Kamu harus tahu bahasa Arab itu alim. Tapi wong ngaku ngalim wong sana dari sombong. Jadi pintu, Pak. Lho, فاعلم artinya apa? Ketahuilah. Itu Pak ini apa? Alim. Jadi kowe misalnya Mustafa Rukin ditakoki Pangeran, "Kowe ngalim ta ora tentang aku?" Kowe kok jawab boten, langsung mlebu neraka. Karena Allah tersinggung. Allah itu zat yang begitu az-zahir, begitu jelas. لا يخفى عليه شيء, sesuatu yang tidak sama. Sebab itu Allah mudah dikenal, dikenal. Sebab itu misalnya ke coba di kuburan takoki, "Apa kamu tahu Tuhan?" "Oh, tahu sekali, sangat-sangat jelas." Itu nak bahasa Arab no, أنا عالم, aku. Tapi ngerti nak bahasa Arab alim, ketemu itu. Nah, di desa juga ada, "Kowe sekolah apa?" "Sekolah madrasah." Padahal madrasah terjemahannya no. Sekolah. Juga lihat, sampun, sampun, Mbak. Bakso terjemahannya nopo? Sampun. Ya, tapi terus bodoh masal ya. Aku lagi sering, "Gus, jenengan ada pede ngaku ulama." Ya, aku bener tapi ra bodoh. Tapi tetap aku bener, nganti mati aku tetap ngene. Cuman ketemu Pangeran ada jajal jajar aku ya kok bener. Ya ampun ngoten, aku seminggu tak kok sama terus ngoten. Ora, itu urusan urusan harga diri ulama ngawur ya ini hukum. Jadi kalau masalah Allah itu kabeh wong ngalim. Mulane tegene surat Baqarah disebut ketika Uzair menyaksikan kekuasaannya Allah, فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء. Ketika kekuasaannya Allah begitu jelas dari Nabi Uzair, أعلم, sekarang saya benar-benar tahu أن الله على كل شيء. Paham ya? Jadi di antara sifat Allah Ta'ala itu al-Zahir, begitu jelas. Sebab itu semua orang Islam pasti tahu Tuhannya. Mulai disebut أول واجب على الإنسان معرفة. Jadi kabeh wong mesti ma'rifat. Tapi nak ning Jawa sing makrifat dari mau para wa. Kira wong edan-edan sebagian dianggap mergo ma'rifat. Aku ora biasa bocil kanthi wali-wali yang terkenal. Jenengan aku penak, gak terkenal wali keramat, kalau wong alim gak dianggap wali, ya pun nonton itu. Gak ada wong awam-awam mau. Wali ini tau tak parani, yo muni ngono. Gak ada wong awam-awam. Yo mun wali terkenal. Yang sapa tetap gosok. Pengen aja dengan sampai kurang. Jadi gitu ya, saya ulang lagi. Ya. Allah itu ada. Jadi kan Nabi Musa bilang, "Ya saya." Allah tersinggung. Ketika tersinggung ya jadi ya biasa. Ya. "Musa, saya ini punya hamba yang lebih alim ketimbang kamu." Nabi Musa juga terima. "Oh, no, mau lebih alim ketimbang aku. Kalau petu alim." Ada yang ada adu adu ilmu jadi tidak terima. "Bagaimana saya?" Nah, terus Pangeran nggak beli begitu yang terkenal itu ini cerita pertengahan surat Kasih, nopo gurih, gurih akhir mulai terus. Ini حتى إذا saya sampai saat terus ini terus apa? Nabi Musa boleh kalian Yusha bin Nun, Yosua itu dalam bahasa Barat, apa? Yosua bin Nun, Yusha bin Nun. Itu حتى إذا بلغا مجمع البحرين sampai saat terusnya dia jalan-jalan, Nabi ya anak "Yusa, aku kon goleki wong sing luwih alim timbang aku." Ora ora jenenge, wong sing luwih alim timbang. Nah, carane budi Gusti. Kowe golek iwak urip, iwak mati, iwak sing wis mati, tapi urung digoreng, paham ya? Ono kiai nyritani wis nopo? Wong zaman iki ora ono minyak tanah. Minyak nopo? Goreng aneh-aneh. Aku gak setuju nang goreng. Sesuai diopen wae. Aneh-aneh. Sopo iwak wis mati. Ya kira-kira bar dibakar wae kena dipangan. Terus dari Pangeran, kowe mlaku-mlaku. Iwak iku nak kecipratan maul hayat terus urip. Napa? Kecipratan maul hayat terus napa? Wong di kanca kiai ra diane. Ini kepengen urip selawat, iku manuk cendet, manuk ditantang ning perahu. Terus ini muter segoro, angger manuke kejet-kejet berarti kena maul. Sing anti ping 17 yang manuke tetep mati. Kowe goblok berapa? Marine tak kadang dikulo, Majma'al Bahrain iku ora ning gontem, ora ning jo. Barang dibetol teng segara, pas Nabi Musa nu film. Itu alat sakroti, Pak ini Nabi itu, oh, sampai wama ansani ila syaitan napa? Anak segara, kota kota sabila bil bahri tak terus ini cerita niku. Kecipratan maul hayat iwak niku urip. Urip mlebu teng segara, misut tok. Kados jalan tok. Terus mlampah malih. Barang mlampah malih Nabi Musa pas lesu, atina godana laqad laqina min safarina hadza. Qala ara'aita id awayna ila sakhati fa inni nasitu. Wa ma ansani wa ma ansani. Ini kula nggih seneng qiraah. Wa ma ansani cuma asim maca ansani mergo anggere wong tak kok wong ansa kok bu. Malah kena wong ngomong Imam Asim macane ngono. Walhasil terus balik malih, bareng dicritani Yusha bin Nun balik malih. Walhasil terus balik ketemu Nabi Khidir. Nabi Khidir niku senengane duduk di farwatin baitu. Wa huwa ala jibatin khadra. Jadi beliau pakai pakaian hijau-hijau dan duduk di semacam kados apa suket-suket ning rumputan sing apa Nabi Musa ora jenenge disebut Khidir. Bangsa apa? Dene dene ora jenenge. Kiai-kiai Indonesia, kiai sak donya ora sing nebak. Ini Balia bin Musa. Pokok tak muni-muni ngono padha ora tau kenal apa jenengan. Nah, kula ora setuju ala ketakoki. Kula bermene Nabi Khidir ya tak Fatihah. Pokoke niku Gusti Fatihah niki teng surat Kafi sing jenengan terangno. Mergo apa jenengan keliru ora kok. Padha ora roe. Napa? Terkenale napa? Balia. Balia bin Musa. Roh, kok ngono. Nah, terus ketika Nabi Musa uluk salam, ini sampean ben roh mujizat Quran. Assalamualaikum. Jadi Nabi Khidir. Mulane kalau kadang diberi salam wong ya ora jawab. Nabi Khidir diberi salam ora muni waalaikumsalam. An Nabi arti salam. Rumangsa aku wis nabi sing atusan tahun gak tau ketemu wong. Mosok ana wong kirim salam. An Nabi arti. Mosok ana wong sing kirim napa? Salamannya karena beliau merasa uzlah sendirian di situ kok ana sing uluk. Enggak ada di riwayat hadis muni waalaikumsalam. Ya, tapi ku Nabi Khidir sampe ora ono. Iku anak Khidir. Wong bantah meneh. Aku pas-pasan nang bantah. Pokoke malah Nabi Khidir pasti uga muni waalaikumsalam. Anna biardis. Nabi Musa karena dia punya kepentingan, dia bilang, "Saya Musa." Saya nopo? Musa. Itu Nabi Khidir ketok sebagai orang terpelajar. Musa Bani Israel. Apa kamu Musa Bani Israel? Ya, saya ini Musa Bani Israel. Kata Nabi Khidir, anta ala ilmin allama allamaka wa ma lam a'lam wa ana ala ilmin allamanillah ma lam ta'lam. Itu satu sobat. Jadi tidak Nabi Khidir lebih hebat Nabi Musa itu. Semua ulama ijma Nabi Musa tetap lebih hebat ketimbang Nabi Khidir. Karena Nabi Musa itu rasul dan nabi. Sementara Khidir hanya menarik penggawaannya tengok-tengok di pinggir atau revolusi melawan Jadi cara aktivis mesti tertarik Nabi Sinten Musa. Paham ya, tertarik Nabi napa? Jadi Nabi Khidir pun ngendek, kamu itu punya ilmu yang diajarkan Allah yang saya tidak tahu. Saya juga punya ilmu yang diajarkan Allah yang kamu tidak. Nah, dasar Nabi Musa, orang Nabi Musa itu kan nabinya orang Yahudi, orang Israel. Dia itu mania ilmu, ya enggak, ilmu yang kamu tahu saya harus tahu. Ben kok dobel kowe kalah. Ya enggak, ilmu yang kamu tahu saya harus. Maksudnya nek aku sing duwe ilmu kira ora lah, pokoke aku tetep Nabi Khidir ya innaka lan tastati ama iya. Ora iso, ilmu kuwi penuh tebak-tebakan, dia tetep ora iso, ora tau. Terus dites niku. Terus masyhur niku. Terus mlaku-mlaku ini sampai hatta ira juga sapi nanti napa korban sampai tak. Bareng mlaku-mlaku ketemu wong kere-kere tukang nyewakno perahu Nabi Khidir itu. Temu iku ternyata ada yang kenal, Bumi itu mau itu kenal. Monggo Bah Yai derek, wong loro melok. Melok digeraki. Diwiri naulin, jadi numpak napa? Barang pas sampai itu pulau, di pulau kecil itu, orang mriki di itu pulau, perahunya dirusak. Pokoknya dilubangi. Bareng dilubangi Nabi Musa malah komen. Ini kan itu aneh. Digerasi juga merusak. Boleh matur nuwun kok malah merusak. Seorang bayar malah nopo. Dari Nabi Khidir. Lho, tak tebak toh kowe mesti ora paham. Lho, tak tebak toh kowe mesti ora. Ya terus non sampai saat terus sing aneh-aneh. Makanya ini kurang kena diceritakno bangsa aneh-aneh. Walhasil terus Nabi Musa minta penjelasan, di antara itu terus dibilang Nabi Khidir, perahu ini melintasi satu daerah di mana banyak begundal, banyak penjahat. Lalu tertarik di perahu-perahu apik, ben penjahat ora tertarik, perahu ini tak ru. Nah, dinamane kaya kowe nyilih sepeda motor kancamu liwat bajingan. Spione mbok coploki terus mbok elek-elekno ben bajingan ora seneng. Disebut ammas safinatu fakanat limasakina fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin. Ke perahu iki nak layak bajingan tertarik, tapi nak dirusak bajingan ora. Ternyata niate Nabi Khidir ben bajingan ora tertarik, perahu iku kudu di apa soal kita ini gampang, yang penting ora kena bagi. Menurut Nah, dengan segala kehebatan mujizat para nabi dulu, toh tidak ada bukti mereka menjadi. Nah, ketika kafir-kafir Mekah nuntut, "Mas, kowe iku nabi ora duwe tongkat sakti kaya nabimu." Laula utiya mitsla ma utiya Musa. Jawab Pangeran, awalam yakfuru bima utiya Musa min. Apa zaman Musa di tongkat sakti terus wong do iman? Yo, ayo tetep ora. Ane kula dadi kiai pedene ra karuan. Kula niki sering jual tiyang, terus baru ora koyo apa. Padahal kula mau dididik guru kula. Jadi kados kula nggih mau dididik bapak, bapak ya ora koyo bapak ya ora koyo. Ane kula sering nak teng kampung kula sering. Zaman bapakku wong seneng kiai yo ngono-ngono wae. Zaman aku yo senenge yo ngono-ngono. Ngono kok kakean u. Tidak bisa. Misalnya orang, saya kira kalau zaman Basim Asy'ari, zaman Basim Asy'ari wong carane Islam yo ngono-ngono wae. Diganti Gus Wahid yo ngono-ngono wae, diganti Gus Dur cara Islam yo ngono. Orang itu tidak bisa nyalahkan satu tokoh yang bersih. Tokoh itu tetap solusi umat. Orang iso tokoh berbandingno mbek tokoh masa pira-pira jek ana sing nunggu. Kowe ora iso saiki misale nuntut wah saiki ora koyo Imam Ghazali, ora koyo Imam Nawawi. Zaman Imam Ghazali dibandingno ora koyo Imam Syafi'i. Imam Syafi'i dibandingno ora koyo sahabat, ora koyo Kanjeng, ora apa bareng. Dan Pangeran itu terus buatan kerto nyukani mukjizat karena itu tidak menyelesaikan masalah. Disebut wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awal. Buktine kaum Samud jaluk mukjizat rupa unta sing aneh rupane metu kok watu, ketika metu malah disebel. Paham ya, terus niku pelajaran kali kula jenengan ora usah nuruti omongane masyarakat. Masyarakat kadang kiai ngalim kon pidato. Niku mbok turuti ora ono. Kiai kok diundang wong ora gelem diundang pidato gak. Kula kadang kula awal-awale ora gelem pidato iki lara iki ngoten sesuk tak mung. Pidato iku nglibat wong akeh ngel-ngel wong. Kowe seneng, aku sebagai ulama duwe syariat ngel-ngel wong. Nek ngoten nggih boten disebut tambah dosa kabeh lha iki. Lalu kita ini sebagai ulama harus berpikir jernih. Pengajian itu ya apik. Sing rapati seneng pengajian mulang ngaji ya napa? Saya itu kemarin ngomong di Bojonegoro itu sampai banyak yang hadir. Saya itu nyolati jenazah kiai terkenal, mungkin yang hadir juga ribuan atau puluhan. Saya juga hadir dan saya senang kalau ada jenazah yang disolati orang. Jare ini nak sing ndongakno wong akeh yo luwih mustah. Tapi kalau ngomong ngeten, aku bae kiai lah. Jare ini di umat akeh, jare nek ora mati seneng dhewe. Mati dipendem, pokoke umat Quran mergo ngajine prek. Karena logikanya sama. Kita ini umat Islam harus berpikir positif. Dewe Nabi wong Islam kudu berpikir positif. Nah, sing ndongakno akeh, yo potensi mustajab mergo sing ndongakno. Nah, aku mati kok sing rumah sithik yo tambah. Sekarang ini jangan ngel wong akeh iku ya apik. Mane bareng kiai musola mati sing teko mau apa? Sing termasuk kula. Bojone tangisan, bojo kula nopo lho sing teko kok sithik, bojone wong akeh. Mulane ra ngel wong. Mau suwene ra karuan. Bojone wong akeh, mulane ra ngel. Jadi gampang saja. Jadi kok siap-siap nak mati kok sing teko ora akeh, yo apik, ora ngel-ngelo. Oh, tapi nak rugen mati sing delok akeh ya apik. Jadi gampang. Kita ini cara berpikir harus apa? Positif. Saiki ora hebat jenazah guruku hebat, idolaku hebat. Wah, sholat jenazah nganti ping 17 nanti. Nah, 17 apa iso dikte pengira? Apa pengiran iso diintimidasi wong? Tetep sing ngawal mayit amale tiyang. Ane sampean saiki sing ora pengaruh siap-siap bangga, alhamdulillah gak ngelo-ngelo. Wah. Seneng bojo. Bojo kula mung ora. Tapi aku ora mati, ya biasa. Sing sono itu penting. Lah mati jenenge harus biasa. Mau ibu nangis ya durunge yo bingung. Oh, durunge aku mati ya biasa nangis diutangi macam-macam. Aku yo ora kira ditangi. Paham ya? Terus ini penting gue pelajaran. Jadi Allah niku jadi pangeran khusus. Duwe pengalaman gawe mukjizat, ternyata tetap hidup. Paham tetap nopo? Hidup. Makanya ketika ini pangeran umpama masku itu munggah langit miber. Paham ya? Walau fatahna, umpama langit tak buka terus kowe miber. Fazallu fihi ya'rujun, wong kafir iso miber do langit. Laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mas'ur. Jadi umpama Nabi iso miber bar, pikirane wong kafir apa? Muhammad jebule pinter sulapan. Wong nak ra iman roh aneh jenenge napa? Mari dadi wong jaduk dulu. Terus bal-balan nganggo nopo? Mun tau napa? Jual juga. Wah, sulapane jos. Mbok tirakati 3 tahun poso jebule mau diarani sulapane ora nyoro. Terus ngono nak mati jenenge. Ya, jebule mati juga. Lah nek kowe diutang tonggo, ya diutange akeh. Malah lara kabeh, Mas. Tambah lara kabeh pun dadi wong biasa paling enak. Ya terkenal ngobrol sithik-sithik, terkenal di kasus sithik-sithik, wae jeneng teman-teman. Pokoke syaratnya aja nopo. Lha biasa ngomongin tentang toko-toko kula. Lha hormat aku biasa ae, dadi nek jatuh ora pati kroso. Tak omong. Toko kula sing hormat kula gitu lho, tak omong sing biasa wae. Malah tak pisau itu kan macam-macam. Sekarang ini ngoten iki. Enggak ada bukti kowe akhlak apik tenanan wong iman. Nabi itu innaka ala khuluqin. Dengan segala kebaikan akhlak Nabi, wong kafir Mekah yo tetep wong nek mau akhlak kemah. Kan apa iki? Jadi dia itu akhlak muafi, nak mau wong seneng. Nabi kurang nabi. Sing kafir pirang-pirang nopo sithik. Aneh-aneh. Lah kecuali sing nglakoni akhlak apik demi perintah Allah, lha iku lagi bener. Ora krono menu waras, utek bener, berarti gak semper. Tapi nek demi menu soal semper sirik, bahasa kasare napa? Sirik. Bahasa semper itu enteng. Bahasa kasare napa? Ora malah repot. Paham iki? Ayat ini banyak pelajaran tenan itu. Terus Allah itu boten damel mukjizat malih karena dhisik ana mukjizat sok kadzdzaba bihal. Terus nomor kali masalah mi'raj. Wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatan. Pangeran nggih gadah seni. Wis ngerti nek wong kafir Mekah gorono Kanjeng Nabi, sing masuk akal wis digorokno. Malah Nabi itu dialami, ditakdir ngalami satu peristiwa yang sangat potensi digorokno. Yaitu Nabi dimi'rajno, munggah langit tok. Mulane dari wong kafir-kafir, ya iya Mas, kowe ngaku ketemu Jibril wis tak anggap edan, malah ngaku munggah langit. Nemen edan, nemen tambah hari tambah nem. Wis bar Mi'raj digorono malah Nabi cerita ning neraka iku ana wit zakum, inna syajarataz zakum ta'amul asim kalmuhli yahli fil butun kaghalil hamim khuduhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim tsumma subbu fawqa ra'sihi min adzabil hamim dzuk innaka antal azizul. Syajaratuz zakum ku wit sing ning isore neraka. Wit iku penuh duri sing dipangan wong kafir. Wong kafir terus kepok-kepok, tambah sarap meneh. Lah iya, wong neraka jare panase ngono, kok wite urip. Ning dinggon wit kena geni iku mati, tambah parah. Maksud apa? Malah nek dadi kiai kok duwe akhlak sing ditampa wong. Terus seneng jaduk sing ditampa wong nyurayani syariat Kanjeng. Wong mau tidak begitu tetep buka men. Oleh merasa ngaji kok tenanan. Ane ini ngaji kula isine ana Qur'ane. Kula oleh memahami yo bener. Saya yakin oleh memahami bener, Mbak Tina ini kula balik. Ora jare-jare paham. Di Nabi terus dianggap inna kalamat jeneng dianggap edan mbek wong kafir ku perkara duwe berita telu sing cara wong kafir gak masuk akal. Lah karena peristiwa ini tidak masuk akal semua, ternyata Abu Bakar ketika pertama kali diceritani Mi'raj, ya Abu Bakar, saya tadi malam naik ke langit 7. Aku tamu di dia. Apa kamu percaya sama saya? Kata Abu Bakar, saya percaya. Bahkan yang lebih dari itu. Andaikan cerita jenengan lebih mokal ketimbang itu, lebih tidak rasional ketimbang itu pun saya percaya. Terus disebut Abu Bakar As-Siddiq. Karena cerita yang dibohongkan orang kafir itu awal man amanah niku Abu Bakar napa Siddiq. Sing akeh oleh bener Nabi. Mergo ngendikan bal a'dzuma min dzalik. Umpama luwih dramatis, luwih mokal mawon kula disebut Abu Bakar napa? Lah itu gelar dari Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi ketika ditanya, kenapa engkau begitu menghormati Abu Bakar? Lama kadzabatni Quraisy. Ketika orang Quraisy tidak ada yang percaya saya tentang Mi'raj, Abu Bakarlah orang yang pertama nopo iman. Ane ngene akidah dan terus apa qad siddiqun kitab bikin. Qad faza teman-teman bejo sapa siddiqun Abu Bakar Siddiq oleh bejo kitab bikin kelawan benerno lalu maring Kanjeng. Nah, mulane jenengan kudu syukur kita kira dadi sahabat. Cangkem yo elek. Jadi rawan kowe malah ora dadi mukmin. Jadi ora dadi sahabat yo berkah. Memang ganjaran sahabat luwih gede, ya. Tapi misalnya kowe ngene iki ngaku-ngaku rasional, misalnya Nabi beritane sebagian gak rasional, terus kowe muni rasional jadi Abu Jahal. Karena saiki misalnya kira percaya kan musuh kiai kan gak nganti gak iman. Ya mau nang mangan ngono tok kan. Mana kalau sering ngomong, beja-bejane wong juga kiai. Tak percaya ganjaran, nak rapati percaya rapati dosa, mergo kadang yang bodoh ya tenan, dadi penak. Sampe tak pimpin kula wis enak. Percaya ibadah, ora percaya sah. Perkarane aku ya ora maksum, dadi padha enake. Kula sakake jenengan ya apik, ora ya apik, wong padha ora pentingnya, dadi pokoke enak, damai, napa. Tapi nak ngadepi Nabi repot. Nak ora percaya disebut kah? Mane ketika nek Nabi, aku ana ning antarane kowe iku ya rahmat yo azab. Rahmat mergo aku, azab nak ora iman dadi. Makanya saya baca hadis ini sering nangis. Saya itu hafal persis lafaznya. Hayati khairun. Makanya saya itu berkali-kali matur jenengan. Orang Islam itu harus optimis, harus senang. Nabi pernah dawuh ngeten. Hayati khairun lakum, wa mamati khairun lakum. Ini ada di Ihya. Hadis ini ya bagian lafaznya ada begini, tapi saya percaya yang lafaz ini. Lafaznya banyak. Alfa guru mutaqarribah. Tapi saya milih yang lafaz ini dan ini yang ada di Ihya. Hayati khairul lakum wa mamati khairun lakum. Aku iku urip ya apik kanggo kowe. Wah, aku nak wis mati ya apik kanggo. Makanya saya berpikir tadi, yang berpikir positif, kata Nabi hayati khairul lakum wa mamati khairul. Aku urip ya apik kanggo kowe. Aku engko nek mati ya apik kanggo. Amma hayati fa asunna lakum sunnah. Nah aku isih urip, iku iso marai kowe carane sunnah nabawiyah. Iso marai carane salat, carane zakat, carane tahu kebenaran. Terus wa amma mamati fa wa khairul lakum. Aku nek mati kok ya apik. Fa inna a'malakum tu'radu alayya. Aku nek wis mati ku malah enak, mergo para pangeran, mergo wis awor pangeran. Malah penak. Nak ngajokno proposal gampang. Iku amal-amalan ditampilno ning aku. Nak aku metuhi amalanku apik, Pak Ahmad Duwo, aku muji Pengeran. Tapi nak aku metuhi ngamalanmu elek, Pak Asal, kowe langsung tak jalukno sepuro. Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi aku nak wis mati malah para Pengeran. Terus nak wis para Pengeran, nak roh amale umatku sing apik, aku muji Pengeran. Nak elek langsung tak jalukno. Malah terus disunat maca sholawat, karena sholawat itu dipintokno ning Rasulullah, siapa yang baca sholawat akan dibalas. Paham? Itu Rasulullah. Jadi orang yang begitu spesial, begitu penting dalam kehidupannya, itu tetap ngendikan hayati khairun lakum wa mamati yo khairun. Jadi kayak kula lah kudune ngoten, kiai-kiai lah, wong tua lah berpikir ngoten. Yo aku nak urip ya apik, nak mati ya wis sowan untuk bojo duwe prospek timbang aku. Aku jadi kiai yo ngono, aku urip ya apik, iso mulang, nak mati muga-muga untuk kiai sing luwih apik timbang ora kok. Aku mati sumat, tak tunggone rusak ngene, kono tak tinggal mati. Oh, bangune Pengirane jenengan piye, Mbah? Oh, aneh-aneh. Sing duwe hidayah tuh Pangeran lah jenengan. Iso wae jenengan mati sono kiai sing luwih prospek cara Pangeran, malah wong tuh hidayah. Ora usah berlebihan ngono. Ah, tak tunggoni wae lah, tak tinggal koyo malah gara-gara sampai. Wah, aneh-aneh, itu wae bojo kowe mati terus rabi untuk wong waras luwih prospek. Ora iso pengilane kuwi enak ae. Tak tunggoni kok tak hasil, mun tak tinggal. Sering kula ketemu wong GR. Tapi tak gawe ngono. Nah, wong liya sing ngomong lah, misale wong sing putus duwe sapa. Sopo nak mati terus piye, dunya petang cepet. Tetep ae dunyane Pengeran, tetep ae dunyane napa? Wong Rasulullah sing hebat sing ngoten mawon dawuh aku nak urip ku ya mergo marai sunnah. Tapi kok aku nak wis gak ono, iku para Pengeran. Nak kowe apik, aku seneng, nak kowe elek tak jalurno. Ya tapi sing kena jalurno sepuro, sing bededak teman-teman iku tak pusing kan Nabi berjalan apa? Nah, itu Nabi nak bolak-balik terus aku izin jalurno sepuro dari Nabi. Padahal Nabi ku izina. Paham ya? Ini penting kula aturaken. Jadi era mukjizat itu selesai karena tidak ada reputasi mukjizat penyelesaian umat. Nabi Musa itu tongkat sakti, sing kafir ya tetep. Nabi Soleh duwe unta aneh, sing kafir ya tetep. Wa disebut wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Terus niki sing kula terangno masalah setan. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakil. Jadi konsep setan itu banyak orang filsafat macam-macam yang mendiskusikan setan itu konsep apa. Terus setan itu raine piye? Napa raine? Ngeten iki masalah setan. Kita ini tidak tahu persis setan itu milik gue ya. Yang jelas rambut setan kritik ora ketangan. Jadi rambut iblis itu jadun kosotun. Maknane napa? Jelas ora keterangane kan. Iku ana iku macam hadis sokai. Nah, setan rambutnya apa? Rambutnya apa? Nah, itu jelas sokai. Setan itu ngeten. Kalau nak cerita secara bahasa, setan itu sesuatu yang tidak benar disebut apa? Setan itu bukan makhluk ketiga di luar manusia dan jin itu enggak dalam buku. Sebab itu Quran misalnya awal juz 8 disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jin. Di setan ono sayatinal insi. Paham ke? Sayatinal insi ono wal jin, setan termasuk yang disebut di akhir Quran qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Terus ada disebut minal jinnati. Jadi Quran sendiri ngakui unsur setan sing saka manusa nggih pirang. Ya. Cuma ulama itu biasa membacakan setan untuk makhluk ketiga di luar manusia dan disebut iblis. Iblis dia anak turun berselingkuh besok apa pokoknya akhirnya dia anak apa? Dia anak apa? Kiai-kiai guna nak meden-medeni ngeten. Kowe nak mangan ra maca bismillah, iku setan melok. Ngombe ra maca bismillah, setan melok ngombe. Lah ngeloni bojo ra maca bismillah, setan melok. Lah perkara. Lah iku tenan, sing wujud-wujud iku. Ora kadang mikir kulo rasa apa. Oh, kok ekstrem ngono iku piye? Lan sampeyan kudu matur nuwun, duwe kiai nom nekat kaya kula, kadang dia kula yo repot, mergo oleh meden-medeni nganti ngono. Enak mangan ra maca bismillah, setan melok. Ngombe ra maca bismillah, setan melok. Jimak bojo ra maca bismillah. Ayo repot. Mana ada wedi itu. Gue kesusu ra maca apa? Ya kae dua anak mirip menurut sama. Kulo niku mboten sependapat. Kulo ora kata iku bagi kulo lah tak kriting bang, maca niate nyari apa bismillah ya sok ekstrem nemen. Yo nek cara fikih ora maca bismillah ninggalo sunah, cek iso dikodoi bismillah awalahu. Wah, aneh-aneh itu protes nanti. Nusa didarani turunan apa? Wah, ra iso. Nang desa-desa yo mainnya kok kedua. Mergo ana mitos dari kedua beda bojone terus melok. Manyen boke bluteng sampe bluteng. Aneh bluteng jare ora oleh. Niku bener iya. Ora. Setan ora iso ngoten niku boten. Harus dene kok kurang penggawean. Boten. Mengatur kula paling iki kula nggih guyon. Sampe ngancam sithik-sithik ngoten mawon boten tenanan, boten enten. Ngeten nggih masalah setan. Sampeyan nek ben selamat digodha setan iku kudu ikhlas. Ke setan yo goblok. Sama rasa wedi, setan itu apa? Ide ini dikai perjanjian kebenaran tentang setan. Gue yo apa wae be aku tak uruti. Setan menilai ujian nahu anak Adam mesti kula sesat. Dari setan pangeran ini. Tetapi tentokno tan caramu piye? Setan menyebut sumala adian nahu min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Anak Adam tak godho sangka ngarep, songkok mburi, songkok kanan, songkok kiri. Berarti mau menyebut papat. Dari pangeran, wes tan iku tok sing kowe iso godho. Nggih Gusti. Rumangsane cara papat wes entek. Jadi setan yo gubi, napa kok? Mergo dene mau nyebut kiri, kanan, depan. Tsumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Terus dari pangeran seneng. Tan wis yo kowe janji. Dadi bojo-bojo posisi papat. Kawula pilihanku iku sambung be aku lewat dalan dhuwur. Iku dalan ikhlas. Mari wong nak ikhlas ngamali demi Allah iku ora iso digodho setan. Mergo setan berjanji ora iso liwat dhuwur, ora iso liwat isor iku tawaduk, dhuwur napa? Ane cari kados kula mulang jenengan. Nek jenengan mesti kecewa. Mbok ngantuk, mbok angop, ora jelas, ora paham. Sebab sing dadekno kecewa pirang-pirang. Kemudian anggota alim mutalim, ora gare guru, malah karo-karuan, malah konjungsi, malah napa? Enak kula mulang demi Allah. Yen wong alim diutus Allah. Sing nyatet ngamalku ya pengiran. Nyatet kowe ora ono gunane. Mun aman mesti setan ra iso godho kalkulasi. Kudu kon bae mungkin urusane mbek pengiran, aku dhewe pengiran wedi. Mesti mikir. Wong setan ini apa poha robbal. Lah ora kowe iku ngibadah iku kok ngarep kok samping kiri kanan, berarti iki balane napa? Batok tebar pesona, jogo citra. Oh, malah karo. Malah pantes disawang wong wae karo. Jadi setan goblok. Emang ora kuat. Setan napa? Mana dari pengiran inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kowe ora iso ngawasani kawulaku sing liwat dhuwur mbek liwat. Sajane setan gue pinter. Kowe saiki berhak bodoh anak Adam. Kok cara ndi? Kok setan cara pinter ngomong simpel. Dari mana saja. Wah, untungnya setan kok goblok. Jadi dari Kanjeng Nabi umpama setan gue pinter, dia jawab dari mana? Ini malah pinter. Ini malah abianahu bin aidihim wa min qalbihim wa an aymanihim wa an syama. Jadi alhamdulillah setan kok nopo? Paham ya? Jadi Disebut inna kaida setan kana napa? Sebenarnya riduane setan itu lemah, tidak kuat. Mau gampang, kula warai, cilik-cilikan kula warai. Wong gendong anak itu semua. Suwun nempel. Itu jenengan kudu syukur, alhamdulillah kalau seneng gitu anak. Kaya apa kita nak seneng telon. Jadi sama harus terlatih. Barang halal itu kamu jadikan sarana untuk mengingkari barang mati. Kowe ngopi seneng, alhamdulillah aku ngopi kowe seneng. Kayak apa kalau seneng saya ngenteni joget, ngenteni konser, ngenteni sing maksiat-maksiat. Terus begini. Mulane kula bersumpah, saya sebagai ulama bersumpah akan meyakini barang mubah itu menjadi wajib asal itu untuk meninggalkan maksiat. Saya itu setuju sama pendapatnya Ibnu Katsir dan beberapa ulama usul fikih. Hukum itu hanya ada empat, halal, haram, wajib, dan sunnah. Ulama yang top-top ini tidak menambahkan hukum mubah, ya tidak menambahkan hukum rokok. Alasannya masuk akal. Karena tidak ada barang mubah dilakukan kecuali saat itu pasti meninggalkan barang haram. Sampai orang warai caranya. Sing darani haram apa? Misalnya zina, didarani haram apa? Nak dilakoni dosa, nak ditinggal. Ah, didarani haram apa? Nak dilakoni dosa, nak ditinggal. Berarti kowe turu 2 jam ngebluk, ukar-ukur kaya ruhin nang omah 4 jam, iku yo ganjaran mergo pas iku berarti gak zina. Mane kene-kene ning omah ngarep omah rokokan. Lho kok ibadah? Lho kok tak warai carane ibadah dablek tak warai. Gak apa-apa, pede wae kasus. Mulane kula berdarani, coba kiai atau qobliyah ba'diyah men nglamun. Wah, wis pede aku ibadah. Mergo ninggal barang haram iku. Paham kan? Jadi sesuk rokok anyar kok mas. Kemal kemul. Apa kowe napa ibadah? Berdoa, tak korup. Lah kok sarungan tok gak kelambenan. Wes modele ngene iki. Makome wis ngapa? Tak apa-apa. Lho boten tenan kula boten. Saya itu dulu punya keyakinan gitu tuh sangat-sangat yakin. Mau modal yakin. Pak golek tak bilang ternyata ketemu. Sama kalau nggak percaya cari di kitab Lubbul Ushul. Lubbul Ushul karangannya saja karya Ansori. Mbahnya, mbah gurunya yang ngarang Mu'in. Yang ngarang Mu'in namanya Zainuddin Al-Malibari, wong India. Itu punya guru Ibnu Hajar napa? Al-Haytami. Terus punya guru sinten Zakaria Ansori. Itu yang ngarang kitab Lubbul Ushul. Beliau bilang banyak ulama yang meyakini mubah itu tidak ada. Karena kalau kamu melakukan mubah dalam konteks meninggalkan haram itu menjadi ibadah. Misalnya kasus kula, misalnya kok dalu guru, kasus Ibu Mustafa, saya elek ngeten, tapi ibadah. Kok indah Gus, gara-gara ambek kowe ora ambek wong-wong maksiat. Ibadah. Ora kok terus muni ra ibadah, tuwa. Itu malah ngenyek, malah ibadah. Jadi sakjane jagungan mbek kanca, ukar-ukur kabeh. Engko takrife haram niku nak dilakoni dosa, nak ditinggal. Padahal kowe pas ning omah mau sarungan tok mbek wong mlaku iku ora zina, ora mateni wong, ora nyolong. Berarti ibadah nopo mboten? Oh, tonggo-tonggo kok semua. Wong biasa-biasa mati kula nak pidato. Alhamdulillah mayit niki tak urip-urip taruh kula niki melarat loro. Murah tau kiamul lah bisa atau apa tetap. Ibadah wonten sing paling murah. Ibadah itu kan hanya dua kan, min babi fi'lil wajibat. Kayak kita sholat fardu itu ibadah min babi fi'lil wajibat. Ada ibadah min babi tarkil manhiyat, meninggalkan barang yang dilarang. Tentu ini semua orang kuat. Loh iya toh, Ben. Kowe ibadah sholat itu ana syarat ana rukun, ora mesti bener. Tapi nek ibadah ninggal ora ana syarat ora ana rukun. Kowe rokokan ngarep omah sarungan tok takoki metu kok apa Ben? Ibadah takoki. Nanti mulai besok ini pengumuman. Lho mboten iki tenang, ketok tangan kula mboten tenang. Ayo kiai sapa sing bantah iki hukum dibantah. Takrife mungkar apa? Nah dilakoni dosa, nah ditinggal. Berarti pas ninggal maksiat ganjaran napa dosa? Nah untuk ganjaran jeneng ibadah apa dolanan? Ibadah. Lah salah dhisik niatem keliru ora ora, lah akhire ora ibadah kan. Mergo nama malu bini. Malah nek kowe ben besok nak mulai, aku untuk royalti, Pak. Mergo dawuh Nabi man dalla ala khairin fahuwa kafa. Wong sing nunjukno apik ganjarane padha mek sing Mane kowe geman di swarga ku kesopan. Mbok nak malah ketemu, mergo ra dadi. Paham? Jadi gampang. Itu kula nu maca teng syarahnya sinten Zakaria Ansori dulu. Bahkan di situ dicontohkan. Saya itu masih hafal takbirnya. فيلزم من السكوت ترك القسم. ويلزم من السكون ترك القبض. Orang yang tidak omong, meneng itu mubah. Misalnya saya tidak ngomong, ngelamun itu mubah. Tapi dengan saya meneng, maka saya tidak qazaf, tidak ghibah, ora ngrasani uwong. Jadi meneng itu mubah, tapi dia akibat gak ngerasani uwong, gak duduk. ومن السكون ترك القتل. Dengan kamu diam, yo ora mateni wong, yo ora ngeloni zina, yo ora kakean. Cuma mubah yang begini tentu من حيث efek sampingnya mubah, yaitu ninggalo barang. Lah, cuma menenge ruhin mubah ya kadang ninggalo barang wajib. Lah, iku mari. Dadi ra sido meneh. Wong ngerti nek bojone wae blonjo ra duwe kok tetep meneng. Lah, status ora tarkul haram tapi tarkul wajib. Lah, iku perkara. Lah, iku mari mulane yo. Lho iya, banyak tugas ulama kalau nak ngomong jujur, ra sido Allah, sing penting jujur. Lah, saiki kowe meneng kamu dalam konteks tarkul haram apa tarkul wajib? Saling bohong terkapar, wae diperiksa ning rumah sakit. Kowe turu, turu itu mubah. Tapi dalam konteks bohong kejet-kejet jenenge tarkul haram tak tarkul wajib? Wajib. Tarkul wajib lah, bohong kejet-kejet kan wajib rumah toh. Berarti turune itu. Tapi nak walian, wae ngerayu, wae maksiat kok turu. Ganjaran. Mergo ninggal disebut mubah من حيث. Mane kabeh ulama fikih nak narifi المباح من حيث. Mubah ditilik dari status mubah sendiri itu ya ora ganjaran, ya ora dosa. Tapi ditilik dari efeknya. Misalnya ora timbang rasani wong tak turu wae. Timbang pusing rong dunya tak turu wae itu ibadah. Tapi nak diwalik, wah, timbang bojo ra duwe blonjo wong ah turu wae. Nah, itu perkara. Nah, ini apa? Bang, ya setan kena buat akali, Pak. Mau nang jenengan ngandel kulo. Maksiat itu bisa dilawan dengan cara-cara yang mudah. Mergo إن كيد الشيطان كان. Imam Ghazali nyontoh. Wong ora iso syahwat, ora iso انتشار tak wedi. Mbok artis paling ayu sak dunya kumpul sak omah mbek kowe. Nek ora gempa tak kobongan, tetep ya iso syahwat. Tetep milih melayu gitu. Berarti nek ana wong duwe syahwat, berarti khaufe tingkat ketakutannya rendah. Lalu kita bayangno Allah itu begitu mengawasi kamu. Jika kamu terteror, nanti mengkeret ora duwe apa? Buktine wong ana gempa ora ana wong zina. Wong kebakaran macam orang ayu ora sida. Berarti yang bisa meluluh lantakan syahwat itu الخوف, takut. Nomor loro البطاعة, yaitu tell me idiot. Jadi ya mari ra bisa. Misalnya kayak bengi sama sama gede, mangan mie telu, bar iku ngombe sing waras glegekan turu bar. Tangi-tangi waktu dino entek. Jadi walhasil Pangeran masih ini gampang, banyak solusi. Karena Allah itu kalau melarang sesuatu tentu bikin solusi. Itu dari Imam Ghazali. Yang dialami manusia saja itu syahwat bisa kalah oleh ketakut. Paham ya? Apa meneh nak takutnya mbek Allah Subhanahu. Tapi kowe mari ra ro Pangeran, mbek gempa wedi, ora ana wong zina pas sama gempa. Ya ora ana wong zina pas sama kebakaran. Tapi ana Allah tetep. Itu sama tersinggung perkara ini. Ya ngaku tetep dablek, ngaku Pangeran. Nanti kita kan mergani aku. Paham ya? Jadi ini penting kalau aturaken, terus kulo itu kepengen di masyarakat yang memiliki sing ngaji kulo general. Kulo berkali, kita ini kan kadang sombong, ngelem tiyang ahli ibadah. Wah, Mustafa itu ahli ibadah, dalail, nak tahajud, nak omongan ra tau jorok-jorok. Aku kan ora tau ibadah, aku kemal kemul tok ora tau poso. Iku keliru. Ibadah yo ana من باب الترك. Iku tarkul haram ya termasuk apa? Salam dhisik ora roh niate. Paham ya, salam dhisik ora roh napa? Lan kula ajaran kurang ibadah gak terima, Mas. Masih kula ki jarang ibadah kados ngoten-ngoten, tapi kula ora terima. Kula anggere gak nglakoni haram, hakikate napa? Kula balik malih dan dengan pasti. Cara kita fikih ibadah ini namung kalih فعل الواجبات, nomor kalih ترك المنهي. Nglakoni barang wajib, ninggal no barang. Nah, Tentu dengan tunggu itu mbok tinggal kan. Paham? Lah, setan itu bisa dilawan pakai begitu. Iku ora oleh nglakoni ikhlas lillahi ta'ala inna ibadi laisa laka alaihim napa wa kafa bi rabbika napa. Rabbukum te Pangeran sira kabeh wa alladzi zati kang nglakoni sapa lagi lakumul fulka litajriya litabtaghu min fadli innahu kana bikum rahimah. Wa idza masala nalikane kepok wong sira kabeh apa aduru bahaya isiddatu tegese kepayan sing pakai ing dalam segara. Khaufal gharaqi krana wedi tenggelam, dola mongko dadi ilang sapa tegese dadi ilang akum sing sira kabeh. Sapa man wong tak kang donga sira kabeh tak guna kang donga sira kabeh nar alika. Sanging pira-pira Pangeran pala tatuna mongko ora donga sira kabeh ing man. Ila iyau kecuali ngomong sarasan ta'ala. Aku mau tak pendek sira kabeh tak guna donga sira kabeh apa waktu wali siji apa. Li'annakum krana sak temene kira kabeh ku fi syiddatin ing dalam kepayahan. La yakshifu kang ora iso buka ing syiddah sapa ilahu kecuali Allah. Fala mana jago mong semacam nyelamat sapa wa kum sira kabeh nal boroki angin hilang. Wa awsalakum lan nyampe sapa Allah kum sira kabeh ilal bari maring segara. Aqrabtum mongko ilal bari maring daratan, ilal bari maring daratan. Ketika kamu selamat menuju daratan saiki aqrabtum mongko minggu sira kabeh. Ani tauhid disanging tauhid. Wa kana lan ana sapa alim kan manusa iku kafuran iku akeh oleh kafirine lini ami maring sira.